Sedulur ya, Mbak. Iki aku karo Benyamin Sueb iki tunggal. Tunggal. Tunggal bangsa. Tunggal bangsa lan negara ya padha wae. Kowe iki ya anakku. Anak sekondi. Iya. Jane mbokku sapa? Pripun, Mbak? Lah beda iki karang leku ngijabe mbokne iki wis meteng 3 sasi. Dadi Oh, malah ya ora apa-apa nerpacak. to. Ya tetep anakku kok. Nggih. Lah nek wong meteng ki pirang sasi? Ya umumnya ya 9 sasi 10 dina. Lah isih uman 6 sasi apa ora lumayan? Kau bapak. Umpamane kowe iki 3 sasi dilairke apa ora ndas tok lemu. Iya. Ah, tapi ibuku sekarang di mana? Mati. Wong karo garwane kok sia-sia. Lah nek mati tenan apa ya kon Mbok sedo apa? Men mati. Mati ki matine jalaran apa? Wah ya mung sepele jane ya mung klilipen kok mati. Kok kelilipen kok mati? Lah klilipen apa kuwi? Klilipen blandar lu pranggon mati. Kuwi ora klilipen ya, Mbah. Lah napa? Keceblokan lek kuwi Lah nek pas ketiban. moto ya klilipen padha wae. Ora, bapak ki ini tadi bisa sampai sini piye ceritane, numpak apa? Wong ya mangkat dhewe-dhewe. Pak Cahyo sak kru kabeh numpak bis barengan saka Medion ya. Nggih, Elok lho bener. Pak Cahyo. Boyokan ra, Pak? Eh? Boyokan, Pak. Aku boyokan kaya apa lek roh sampean mari kabeh Pak Yusuf. Aku dari Madiun langsung Solo munggah montor mabur. Lah bapak numpak apa? Aku ki numpak kereta ki lho. Numpak kereta. Lah welinge anakku ki kok meduna Senen, Pak. Nggon wayangane malam Minggu kok kon medun Senen aku ya. Sampean kleru, Mbah. Maksude iki Iya, stasiune toh, jenenge Pasar Senen ngono lho. Wah anakku welingan Jenenge ki Senen, ya mudune pancen Pasar Senen kuwi, stasiun Senen. Anakku le ngomongku nek numpak kereta medun Senen, Pak. Aku mbatin lah wayangane iki malam Minggu lho aku ngono kok. Kon medun Senen nek sida melu Pak Cahyo Kuntadi. Wis bubaran. Wah, iya. Lah iki mau terus numpak apa sidane? Ha ya numpak bis, aku mbangane anu numpak bis ya apese ngawak, bejane ngawak ya ana kok. Oh, numpak Jejer wong bis. ngemiki bocah. Jenengan niku Kyai Putri ngejak putrane. Masalah pas ngemiki. Ngemiki bocah. Wong bocahe nangis wae ning mbok niki rak mangan antimo. Oh iya, ben ora Ben ora mabuk. mabuk. Mbok ning ngantuk ki anake nangis, aku rak ning kiwane. Anake nangis ki ya ndrungkluk-ndrungkluk ngene iki karepe ya arep ngrangkul ndase anake arep dimiki kleru ndasku ngene kok. Seneng. Aku Terus ya piye? Aku ya bangane jajan, aku ya. Lah iya. Lah gak ibuke piye? Ibuke ya muring-muring medun nang terminal ngono. Waduh, grogu aku ya terus nguwintik lunga terus. Aku lungguh nang kiwane terus. "Weh, sing maaf Bu, lah mau sing ibu lho sing rangkul aku ora tanggung jawab. Ayo sing tengen sisan." Malah arep imbuh ora sampean iki ora. Oh, penak. Ora pareng piyai sepuh ngono iki ora pareng ora nggih. Malane kula ya njuk aja ngono, Mbak. Wong amah iki ora sengaja. Aku ya ngono. Aku ya mangan. Nggih, mbok cangik geguyon mawon. Nggih. Lah iki mau numpak bis terus njuk mudhun kene. Wis dahar durung, Bapak? Wis aku ya Jajan apa-apa? Jajan Ning nggon kandang pasar. nang Jakarta ki aku ya basa Indonesia kok. Weh. Wah iya ben ketok gaul kok. Lah nggih, no. Aku kan ngelak. Ah, ngelak Beli beli tehnya, Mbak. Beli teh. Terus, manis enggak, Pak? Enggak usah manis, yang penting setia. Aku ya. Loh. Eh, karepe iki nganggo manis sing nggo gula apa enggak kok? Enggak usah manis, yang penting Ayo setia. pemanis nek ra setia ya nglarani ati to. Nggih. Leres bener, bener. Kula niku kurbane bolak-balik, Mbah. Ngeten lho Mbah Waluyo, nun sewu. Sejatosipun mau kali panitia kali Pak Haji Untung lak sampun kula Mbak Elisa kali jenengan pun dicawisi hotel jane. Lah kula padosi pundi Mbah Waluyo? Kula kelingan diceritani kali Mbak Elisa. Mbah Waluyo niku lek teng hotel ngisin-ngisini. Lah napa Mbak? Angger munggah teng lip sandale dicepot. Niku mun mboten anak kula mbiyen dek urung pati gedhe ya ngisini-sini nang hotel niku. Anake jenengan. Nggih, disuguh teh celup niku diudari. Lah ya ora Ora dibadarke, Pak, ora. Lah biasane ning kono ya piye cem-ceman. Wong arep mangkat mbiyen wong jenenge wong desa. Iya. Kula niku ora tuku tisu basah engko ya nggo ngraup nang mobil. Eh, kaya Lah kok ngerti. arep mangkat iki dipepe. Tisu basah dipepe iki Lah piye? masa tisu kok teles to Pak, no dipepe lah garing kabeh dadi tisu basah. Ya ora ngerti ya tisu Ning garing kok. Anak kula kula sekolahke dhuwur. Nggih, Syukur. saniki pun S3 nggih. Nggih. Ya, Pak. S3 niku napa Mbah Waluyo? SD, SMP, SMA. Nek kula, nek niki pancen S3. S3 ki apa, Nduk? S3 saiki anu, S3 ki ya arepe dokter ngono lho, Pak. Oh, nggih ya. Heeh. Elek-elek wong kula mbiyen ning UGM. Eh, Ngayogyakarta. Lho, kok ten omah niku lho UGM. Lho, lah nggih Universitas Gajah Gajah Mada. Mada. Kowe udu urip gumantung maratuwa. Sampan kok aneh ono kok ngene kok UGM. Urip gumantung maratuwa. Seneng Weh. ya, Pak, ning kene Seneng. nyawang kanca-kanca Jakarta. Wah, Nggih. kuwi Mlumpuk jane ngene iki piye perasaane? Jane kula niku rada awak kula niku panas jane arep mangkat ning gandeng butuh duit yo gek mangkat. Tak kira gandeng nyawang kanca-kanca ngono kuwi yo Ora, saya ya. semangat. Ning sakniki ngeten, Gak, langkung nek rumiyin kose to. Oh. Ngeten iki. Mbak Elisa. Lah, Mbak Elisa, Nggih. lah ini kan temane tentang Sumpah Pemuda, jenengan piyayi sekolahe dhuwur kaya Pak E wau ling ngendika. Apresiasi panjenengan semangat untuk generasi sekarang tentang Sumpah Pemuda pripun, Mbak Lisa? Ayo. Nah, itu yang paling penting untuk generasi sekarang itu kan sing paling abot mergane udah dienakkan dengan lahir ceprot wis ana gadget. Ceprot ora ceprot. Ceprot. Nek ceprot ki ngene, nek Oh, iya. ceprot ki lae. Ya, maksudnya kuwi lahir ceprot udah dimudahkan onone HP. Betul. Dadi saiki apa-apa digampangke. Nah, kuwi angele nek wis gedhe njuk tuntutannya makin banyak. Ah, beda nek karo wong biyen zaman bapak, zamane Pak Cahyo Kuntadi, pemuda zaman biyen kan carane ben iso oleh kesuksesan ini merambat, merangkak ngantek iso mlaku, ngantek iso berjalan, ngantek iso mlayu. Nah, kuwi kudu dadi semangate generasi zaman saiki aja nyepelekke, dumeh gampang, njuk nyepelekke, njuk bar kuwi wegah aja ngantek. Ngono kuwi. Ya, nek iso ya piye carane ya, Pak, dinei petuah, Pak, sebagai wong Nah, zaman biyen sedulure Benyamin. Ya ngene lho, nek saiki kan zaman milenial utawa zaman maju. Usume HP, kaya ibumu dek urip mbiyen iki, aku ki karo HP ki kalah. Mbokmu ki tangi turu sing digoleki udu aku, HP. HP. Aku ora kanggo, nek aku ki tangi turu sing tak goleki bojoku. Soale HP ku go bojoku. Ayo. Disita bojomu. Disita. Oh, nggih. Niki mangke bisa disambung nih Pak Haji Untung Raharjo tasih Pak Haji Untung nggih wonten. Mbok menawi saged nyawiji. Monggo, Pak jenengan ingkang Cahyo. ngaturi, Mbak Lisa. Nggih, Monggo. tanpa mengurangi kehormatan. Pak Haji Untung Raharjo. Nggih, kalih Pak Haji Encu menika saged minggah pepanggungan, naik Monggo, ke Pak atas Haji. panggung bersama-sama grup Karawitan Madangkara, Pak Cahyo Kuntadi dan semua kru di sini bisa disoting ya, Monggo, bisa nggih. bicara sedikit. Ya nyekar napa nembang ora ketang 8 lagu. Monggo. Monggo Dedono. dikormati nggih. Dipun Dedono. sepoti. Monggo. Monggo mawi manuk dadali. Yo, dados. Luhur jauh di awang-awang, bergendang karena bangun kaya karindra, sukun darah kuat bergembang masuk kahela, nampakkan dari warna tariknya Sahaan. Nah, menika ini luar biasa loh untuk menggelar acara wayang pada malam hari ini nih perjuangan beliau berdua. Wah, nggih. Tes tes. Luar biasa. Di tengah aja, Pak Haji. Nggih, Pak Haji. Monggo tengah mawon mboten jero. Nggih, monggo. Kaya ning kedung ae ora nggih. Monggo, Pak Monggo Haji. paring dawuh Pak Haji Untung ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati Bapak Haji Encu Raharjo. Karena sekarang ada klan, Pak. Oh gitu. Iya, jadi ada Pak Haji Encu Raharjo. Iya. Gitu. Ibu Arif Raharjo. Pakai Raharjo. Wilujeng dalu, Pak Dalang. Inggih sugeng dalu Terima Bapak. kasih atas apa namanya hiburan ini. Kami sengaja. Saya mewakilin beliau, beliau itu baru belajar Raharjo. Oh nggih. Bahasanya bahasa Sunda. Pakai Indonesia nggak apa-apa, Pak. Nggih bahasa Indonesia boleh nggih. Apa namanya? Ya sudah sampai aja. Nggih. Lanjutnya anu dulu, bahasa Sunda dulu lah. Nggih. Bahasa Sunda. Iya, kalau boleh tahu ini kerinduannya apa dengan adanya apa dibangunnya, dipugarnya bangunan ini, dibangun kembali. Nah, ini terus digelar wayang kulit ini sebuah inspirasi loh, Pak Haji Encu. Apa yang jadi inspirasinya? Baik, Bapak Ibu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini kami mengulang yang kedua ya, bukan sambutan. Oh, beda ini di tengah-tengah wayang kok, santai jadinya. Saya grogi nih Oh, di jangan depan grogi. Bidadari-bidadari yang sangat cantik. Baik, pertama kami ucapkan terima kasih kepada semuanya, Pak Dalang dan kru, serta para hadirin yang dimuliakan Allah. Ini satu apresiasi bagi kami yang pertama di dalam kami membangun amphitheater ini, begitu atensinya para penonton terhadap kegiatan yang pertama kami lakukan di sini. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Jadi izin Mbak Lisa, Iya, Mbak Lisa ya? Mbak Lisa, betul. Oh, iya, cantik sekali. Ah, terima kasih. Padahal tadi waktu jajan bakso beda ya. Beda ya? Keriting, elek gitu ya. Iya, untung nggak ada istri saya ya. Nggih. Jadi Bapak dan Ibu, gedung ini adalah sebelumnya gedung Kodim 0505. Diserahkan ke Pemprov DKI Jakarta menjadi aset Pemprov dan kami kelola. Dinamakan Benyamin Sueb itu adalah salah satu bentuk apresiasi pemerintah terhadap seniman. Jadi pemerintah DKI Jakarta mengapresiasi semua para pelaku seni, di mana salah satunya adalah seniman multitalenta yang serba bisa, yaitu almarhum Benyamin Sueb. Nah, itu riwayat kenapa gedung ex-Kodim ini dinamakan Taman Benyamin Sueb. Jadi pada malam ini adalah malam yang pertama untuk hiburan kepada masyarakat. Jadi kami sampaikan ucapan terima kasih kepada Pak Haji yang telah mensupport ya, apalagi menghadirkan bidadari-bidadari cantik, Pak. Nah, terima kasih Pak Dalang, alhamdulillah kegiatan ini semoga kedepannya tetap terlaksana, bukan hanya bisa pentas di sini nanti, tapi bisa pentas di tempat-tempat lain. Amin. Terima kasih. Mungkin Kami itu. juga mengucapkan banyak terima kasih dihargainya salah satu suku yang ada di Jakarta, suku trans yang ada di sini, suku Jawa, digelarnya apa wayang kulit Jawa di sini, dan besok semoga untuk etnis-etnis lain, jenis wayang kulit lain atau jenis pertunjukan yang lain juga bisa digelar di sini. Amin. Pak Haji. Nggih. Ngapunten Pak Haji, mohon maaf, mohon izin karena realita yang terjadi walaupun pertama digelar wayang kulit, namun yang hadir sangat banyak sekali, full ini. Iya, Pak. Kira-kira ke depan setelah melihat fenomena yang hebat seperti ini akan digelar 1 tahun sekali apa 1 bulan sekali atau setiap malam minggu kira-kira? Oh, langsung ini tembak. Izin nih Pak Dalang. Nggih. Kami sampaikan ya, kami menyiapkan acara ini dengan beliau nih itu 1 bulan sebelumnya. Jadi kami setiap pagi sampai larut malam menyiapkan agar kegiatan ini bisa sukses. Dan alhamdulillah hari ini dengan cuaca yang baik, ridho Allah. Amin. Alhamdulillah bisa terlaksana karena kemarin-kemarin itu hujan, Pak. Iya. Iya. Iya, kemarin Sekarang itu hujan. dikasih terang. Jenengan belum tahu kenapa kok malam ini tidak hujan? Karena ada Pak Dalang kali ya. Bukan. Oh, bukan ya. Karena ada Mbah Waluyo. Oh iya. Gitu, Mbah? Ya mbuh. Ora kompak jenenge ora. Kira-kira untuk ke depan mungkin ada juga impian bisa menambah keramaian ya, juga kunjungan orang-orang bisa mampir ke sini, ke Museum Benyamin Sueb. Mungkin mau nambah dagangan-dagangan, Pak. Nah, tadi jualan bakso ada, jualan bakmi, apa balon, apa-apa gitu ya kira-kira. Sebelum Bapak naik ke panggung ketemu saya tadi udah ngendiko sama saya. Oh, ngendiko apa? Pokoknya November tanggal 28 ya. Ini akan digelar lagi. Ya. Cuman tahunnya belum karuan. Belum karuan. Pak Haji Untung badhe nambahi Pak Haji. Monggo silakan. Yang lainnya udah cukup jelas. Saya ini nyuwun anu ke apa namanya? Kesukaannya beliau itu karena dari Jawa Barat. Ya. Dipilihkan penyanyi yang paling pinter menyanyikan apa? Jaipong. Jaipong. Jaipong Oh, Sunda. ngaten. Nggih, Beliau nggih, biar nggih. sekali-sekali nanti jadi Pak Haji Encuk Raharjo dan saya jadi Cecep apa? Raharjo. Oh, bukan, Cecep Encu. Nggih. Oh. Nggih. Ya, Nggih. Pak Haji Siap. nggak mau nyanyi, Pak. Pak Untung Jadi gini, Raharjo. satu pertama, Iya. nah, nanti dari etnis Sunda. Sunda, habis itu Yang kedua, Kakung Bapak. Trisno. Oh, siap. Oke. Nggih. Monggo sinten sing anu, Bu? Ada yang dipatah Bu, dari sinten? Mbok niku Mbak Lian Sindu sing cedhak karo Mbak Lian bisa rada Ini. kulon. etnik Ayo. Sunda. Ya. Bajing loncat, Mbak. Bajing loncat ya. Kayaknya loncat bener kalau Mbak Lian mah. Jauh-jauh. Ini Mbak Sindu nanti yang loncat situ nggak bajingnya saya ora apa-apa. Ya aja to, Mbah. Lha, Nggih. Engko nek kelinci ucul kowe sing aku kelincine gek kowe sing ucul ora apa-apa. Kaya aku to sing ngucul, Pak. Nggih. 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 Nggih, sugeng dalu, Pak. Iya. Ngersakaken menapa menika, Pak? Bajing loncat. Bajing Bu. loncat. Bajing loncat. Oh, nggih. Bajingnya semene gedene apa bisa melompat? Nggih. Ya. Jenenge bajing lemu kok. Bajingnya makmur nggih, Pak nggih. Ya, ini kita kasih bajing loncat sama Madangkara. Nggih. Mbak Lian sendiri apa ditemenin? Sama Mbak Elisa. Mbak Lian anu mau yang pelok apa slendro? Bisa. Bajing loncat. Pelok. Oh, yang Pelok biasa aja. berarti pelok. Nggih, oke, Pelok siap. aja. Monggo diaturake, monggo langsung intro. Hae saking saronipun. Monggo bajing loncat. Yo. Bapak di tengah, Bapak di tengah. Bapak. Pak Haji di tengah. Dilapit sama dua bidadari. Iya. Nanti yang nyanyi kita, Pak. Bapak nonton aja. Bapak kalian joget, Pak. Gak apa-apa, berdiri aja, Pak. Ada Mbak Lian Sindu. Oi. Hei. Nanti liriknya bisa dibetulin ya, Pak. Bajing loncat. Urip data bidana Pundita kangkai kadidasa parwa. Aduh, iya. Kasadayanya Prabu Dasamuka. Neroskan. Out. Bajing loncat, bajing loncat ke astanan. Aduh, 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 Bapak, abdi lepat narasan. Harjo sama Pak Anjo. Wayang ini adalah seperti Indonesia. Ya. Ada Sunda, ada Jawa, ada Bali, Madura, seluruhnya ada. Walaupun berbeda-beda namun tetap menjadi satu. Itulah Indonesia. Bhinneka Tunggal Ika. Oh, Pak Anjo itu juga ini ya, paham gitu loh. Udah tadi dananya yang pertama udah mau pangandikan. Pangandikan itu mau berbicara di depan umum. Habis itu masih dana ini, dana kebaikan. Diparingi sampean. Semua loh Pak, sinden-sinden dapet, terus Sedaya. buat Yoko juga, terima kasih banyak, berkah barokah Pak. Kalau orang Jawa bilang ora lokak tambah kebak. Ah, artinya ya tidak berkurang tapi tambah penuh. Tambah barokah Pak Anjo gitu. Iya. Dongake Elisa. Ya apa ya Pak? Pokoke kloso teles sing kuwasa sing males. Ya. Kloso garing sing kuwasa sesuk mesti bakal peparing. Ya. Kloso bedah sing kuwasa niku maha murah. Iya. Klosone dilundra wong arisane wis rampung. Bapak ya. Heeh. Bercandaan terus nih Pak Anjun ya. Iya. Biar gak stres, betul, betul. Nah tadi yang Sunda udah, ini tugasnya Pak Jawa, Raharjo ini. Ini Pak Raharjo benar. Pak Raharjo Pak benar. Raharjo Baratan. Oh iya. Pak Raharjo Tengahan. Tengahan, Jawa Nggih, Tengahan. Pak Dalang nyuwun anu apa namanya gending Kadung Tresno. Oh nggih. Karena Tresno Budaya. Oh, Tresno nggih, siap. Budaya. Jatahe sik niki ketoke Kadung Tresno, jatahe sik Oh, niki nggih, ketoke. bagian Mau ngajak siapa? Niki. Sing apal. Ah ya. Oh, Pak Ita. nggo kembulan wong loro. Nggih. Nek kaya mangan naik kembul nggih. Monggo nggih. Monggo merdika kemawon Pak Haji Raharjo sinten Iya. ingkang dipun patah nggih. Nggih. Jangan, nggak boleh. Mawi bawa napa lajeng Pak Raharjo? Bawa napa langsung? Langsung mawon. Langsung. Oke, siap. Nggih, ngestakaken dawuh. Untuk teman-teman nanti. Siap. Nggih. Mau versi campur sari apa mau gamelan Pak De? Gamelan, gamelan. Gamelan. Oke. Oh nggih. Sing nyemuk, nyemuk. Nggih. Ya iya sama podo, podo. Siap. Yo, yo, yo. Pakai bawa apa langsung? Langsung. Langsung mawon. Langsung. Langsung. Ujung cekap. Nggih. Oke. Monggo. Nah, yuk, ayo. Lamat wis keton tejane yen bot brangkaton manjara aduh wiragene sinawang tan amboseni. Yen basangot wembo patut nyonto jatmika ati aduh lestari tali lopisasa remo. Ya. Nadyan bebasane kalian Godhong bar Nggo ngetokke semangate sedaya para penonton. Yuk sinden kabeh sing yo para penonton men ketok meriah. 1 2 3. Yuk. Penonton. Kurang semangat ya. Kecil aja itu. Ulang ya, Pak. Ya, ulang nggih. Yo, baleni sing luwih kenceng, sing kersa muni yo kula dongakake rezekine tambah kathah. Amin, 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 amin. Baleni sinden, ji ro lu. Yo. Oke. Alhamdulillah kaya ndelok bal-balan. Nggih. Monggo lajeng. Pacane sarwa asri jro batinku tansah kawar eman. Wes lumayan amung nimas paraning sing. Ada yang lupa Pak Haji? Ada yang lupa Pak Haji. Pak Haji ada yang lupa Pak Haji? Pak Haji ada yang lupa Pak. Iya. Malah sinden ki kok angger bab ngono kuwi. Angger- Nggih. Angger dum-duman duwe ngono kuwi lho, sinden mesti Leng absen, Pak. kaya kotak amal kabeh. Soalnya kula pun apal loh Mas. Terus doanya njuk langsung. Apal jadwalnya. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Wah, iki sinden Madangkara rumahsaku kaya piknik to iki doan. Seneng lho, Piknik Pak. entuk dhuwit malah. Nggo nyaur boyoke le pegel lho, Pak. Nggih. Ah iya nggih. Aduh Pak, Matur dados sembah damel nuwun, niki saya. sembah nuwun. Nggih, matur Nggih. nuwun. Mbak Nuwun Pak Haji. Sembah nuwun. Berkah Pak Haji. Utang sama Winong. Lah kok utang sinden barang? Oh, utang pas ning UI kae lho, Nong, ora. Nang kene kok bayar utang barang lho tiba iki. Wis. Wis ra mulih wing kok, ora Ini mulih. kira-kira nanti apa lagunya yang diminta? Masa ya cuma-cuma toh Pak dikasih apa gitu nanti jaranan apa? Oke, siap. Jaranan Tulungagung nanti ya Pak ya. Terima kasih. Matur nuwun Terima Bapak. kasih ya, Pak Haji. Terima kasih Bapak. Matur nuwun nuwun, Bapak. Nggih. Nggih. Sampun Pak. Nggih. Nggih. Niki kula selani Mbak Elisa kali Mbah Waluyo. Nah niki enten bocah ajaib nun sewu. Nggih. Lare niki penyandang cacat. Oh, disabilitas. Nggih, disabilitas. Naminipun Mbak Safia niku sinden cilik sing suarane niku luar biasa. Hadir ini Mbak Safia. Hadir wiwit sore mau Mbak. Oh, pun nate kepanggih kula ten Cilandak mriki. Bisa bergabung Mbak Safia. Nggih. Mbak Safia. Mbak Safia. Enggak salah ngantuk ndakan. Ya, biasanya diantar papanya ini. Papa sama ibunya ya. Nggih. Nggih. Monggo. Silakan, monggo. Tolong kasih jalan, kasih jalan. Ya. Kasih lagu apa dulu yo, gitu, Pak? Cublak-cublak suweng. Yo. Dik Safia munggah ana Pak. Mbak Safia. Mbak Safia. Oh, itu dia. Ayo. Cublak-cublak suweng, suweng keteng-kelenter, mambu kendung kutel, pak oleh-lere sapa kudu ndelekake sir, sir pondele kopo sir, sir pondele kopo. Cublak-cublak suweng, suweng keteng-kelenter, mambu ketundang kutel, pak oleh-lere sapa kudu ndelekake sir, sir pondele kopo sir, sir pondele kopo sir, sir pondele kopo. Ya, halo Safia. Ketemu lagi. Emang udah pernah ketemu sama bapakku ini? Nggih, sampun. Oh, sampun. Rong ya seminggu kepungkur. Saiki kelas piro, Nduk? Kelas setunggal SMP. Oh, tak kira nek seminggu ki wis mundhak rane urung. Masuk seminggu langsung munggah. Iya, Cahayu, Cahayu. Yang cantik. Gimana rasanya ini bisa bergabung lagi sama panggungnya Pak Cahyo Kuntadi? Kemarin udah habis bergabung, ini senang. Bergabung. Seneng ya? Senang sekali. Beneran? Senang. Kalau dari semua sinden kira-kira siapa yang kamu fans? Semuanya. Semuanya. Ora fanatik kuwi. Pinter. Ora fanatik. Ora seneng gawe lara ati kok iki. Heeh. Ah, iya. Kira-kira mau ngasih lagu apa ini Mbak Safia? Sinom nyaman. Sinom nyaman. Wah, apik tenan. Biasane liyane iki mung anu lagune dangdutan iki sinom. Sanggon aku kuwi wis ora kenal budaya Jawa cah semene-mene iki mbokne iso kutut manggung pilih nyenggaki tarik ses semangka. Ya. Ah. Ya, coba ya Mbak Safia. Ya Safia, Cahayu. Rada rono men syutinge pas. Oke, heeh. Wis hop hop. Nah. Galing sawung rono. Ih, Pak Sakera asli wong Madura. Apik tenan ya, Pak. Suaramu apik, aja sok maem sing mambu-mambu lengo. Oh, ngono Kaya to. selesai. Oncor, kompor. Eh. Tegese iki ya sing apa sing apik-apik, sing halus-halus ya Nduk ya. Suaramu apik. Sesuk cita-citamu arep dadi apa? Dados sinden. Pinter. Heeh. Ya cita-cita sing arep nguri-uri budaya Jawa. Apik ya, Pak. Inilah Mbak Safia. Jadi keadilan Tuhan Yang Maha Esa di sini. Iya. Walaupun jenengan itu ada kekurangan di bidang fisik, namun oleh Allah diberikan kelebihan yang tidak semua cowok atau cewek seperti jenengan bisa nyanyi klasik. Iya. Klasik angel lho sinom ngene iki. Susah lho. Lah putrane Mbah Waluyo isone gur sekop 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 sekop. Apa, Mbah? Oh, anak kula niku ya pinter. Pripun to sampean ki? Pinter nembang. Oh, nang TK iku kancane kon gambar, waduh kancane gambar mobil, gambar wit, gambar putuku ki sak nang buku mung diabang kabeh. Takone guru, gambar apa kuwi? Karpet ngono jare. Abang kabeh. Sekarpet itu. Lah iya to. Gur gampang diabangi dadi karpet. Ya Nduk Safia, terus Nduk. Ya. Swara suling mandang si pitung tiupung kantung. Mundak gawe bingung. Tambahan seno pati. Aja lali Sak boten-botenipun menawi tresna budaya menika ngerti unggah-ungguh sopan santun. Ngerti tata krama. Nggih, aja kaya tanggaku wae. Cah cilik ora diwurang tata krama ora iso basa. Sekolah niki gurune nulis ngono ki ya ngelekke karo gurune. Ngelekke piye? Sakrono Bu Guru ndrase ngaling-ngalingi ngono kok. Kudune lak ya mustakane ngono niku. Monggo. Nah, ya karpet nah ya. No no. Kepati aman suti sahatate lan salate zakat puasa. Walanda. Sare tambah asa. Umure ra dawa. Rasuminta Suramenggala. Nyuwun pangapura. Terakhir Sayu. Sing sayuk-sayuk sing rupuk Tepuk tangan yang meriah, Safia luar biasa. Safia, yang ngajarin siapa Safia? Enten pelatih kula. Ada pelatih? Nggih. Sinten? Tante Natalia dan Om Wih, Wimbo. hadir loh ini Tante Natalia, Om Wimbo. Mulane Natalia iki ket sau meguk-meguk nek kono. Aneh Delok murite nang murite kene ya. pentas. Nah ya kene iki hasil asuhane utawa apa jenenge bimbingane Denok Bimbingane, Natalia. iya. Matur nuwun. Apa biasane iki lek enek Safia nembang ngene kaya ning UI wingi iki bintang tamu mbuh sinden apa pelawak mesti nyangoni kok, Nduk. Ha iya. Pak, Wingi ning UI nyangoni pelawake. Ha iya. cara ning UI. Cara neng UI lah iki neng kene kok iya dadi beda. Beda ya, Pak? Pri. Pri. Kowe iso sinom ngene iki ora aja mung brengos tok ngono kuwi to. Niki Supri Kentir. Nggih to. Nggih, niku brengose semanten niki wis tau ning nggon aku ki wonge kula nuwun ning jaba ki brengose wis tekan pawon. Iya. Heeh. Nggih. Ya, ini apresiasi aku tadi yang dari Pak D, Pak Raharjo sama Pak Encun buat kamu ya. Nah, kayaknya. Mbakmu kowe nggo duit ora? Matur sembah nuwun. Ya, Buat duit sidik ora? aja buat belajar lagi. Jangan dikasihin gurunya ini ya, Mbak Natalia ya, buat kamu loh ya. Ya pokoke disimpen sing apik ndak dijukili ibu nggo jagong. Bu Kesi, Bu Kesi ayo Nggih, Bu iki Kesi. generasimu lho, ayo. Karo paring dawuh ra ketang sithik, nggih semangate bocah. Ya. Ayo. Ya. Kene, tak jalukke karo anu iki. Ha kene. Ya sing rada akeh Bu Kesi mosok 25.000 aja lho. Iki Nduk, iki saka kae lho, kae tukang usung-usung kae. Ya iki ya matur nuwun. Dari Mami Sri Dine. makasih. Nah, ya. Yo iki 100, anake ya iki sumpah ora nyatrot aku. Matur sembah nuwun. Nah, sapa neh Mbak Kesi? Nah. Nggih. Oh, dadi talang aja terus lho, Pak. Iki tak jupuke sing rada anu sing gegem sing siset. Kene mike. Nah, sing penting duit sik, mike ora penting. Kayak iki neh. Mike keri. Yo iki neh. Heeh. Ya, sesuk nggo tuku wedhus kayak gaduhke mubeng. Oh, bener kuwi. Ah, wah malah entuk akeh Tuku iki, ya. wedhus, wedhuse mana. Matur nuwun. Yo matur nuwun. Ya nduk kene. Apa tak gawake wae apa timbangan? Halah, aja. Kabotan. Sik, Bu Oh, Kesi. neh. Bu Kesi Neh. paring dawuh sik. Sampun, Nggih. nah, ya, Paring dawuh kene, Bu Kesi, Nduk. ayo. Bu Kesi paring Ben dawuh semangat. monggo Bu Kesi, Mbak Kesi. Buat Mbak Safia. Nggih. Kangge anak kula wedok Genduk Safia Nggih. sing nyatane bengi iki sampeyan iso tampil secara luar biasa nembangake sinom parijoto nyamat. Nduk, kuwi ora gampang. Nembang klasik terus tempone iso pas tepat. Dadi Ndek Safia mau menawi kula amati, njupuk nafas, teknik pernapasan arepe ngepaske ning nggon tempo irama niku ndak sembarangan anak bisa. Menika wau saged lho Pak Dalang. Jos. Ngepaske tempo karo ngadeg karo wah atiku jan keronto-ronto tenan. Pak, luar biasa. Gusti Allah menika menawi paring kanugrahan untuk anak spesial menika ora kurang dalan. Buktine generasi sinden tidak akan pernah punah. Contohnya ada sinden-sinden seperti Safia yang akan terus melestarikan budaya Jawa. Amin. Semangat ya, Nduk. Nggih. Sinau sing tenanan, sok dadi sinden sing profesional. Sapa ngerti ya, sampean titeni ya. Sapa ngerti mengko sampean iso melanglang dunia lantaran Amin, dadi amin. sinden iki mau. Safia, Nduk. Bu Kesi kuwi 5 benua semua sudah pernah dikunjungi mergo nyinden. Tuh. Sami Mbak Umi niki, lek ora Nah. pinter nyinden ora bakal numpak pesawat dhek. Wong anggere-anggere mendarat ngene meni sikile melu ngerem dhek iki. Nggih, luar biasa dituk-tutukne ya, Nduk, Safia ya. Lek belajar Semangat tetep ya. semangat ya. Nambah Nggih, sendika perbendaharaan. Wah, Oh iya, pinter bahasane wis eh. kaya ketoprak. Ah, iya. Dan terima kasih Pak Dalang. Sendika Dalang. Matur nuwun juga untuk Dek Safia sekeluarga. Kula wau setiap kali saya pentas di Jakarta, Dek Safia kalih keluarga mesti memberikan bingkisan untuk Bu Kesi. 5 November mangke Pak, putrane dijak melih teng Jakarta nggih. 5 November. Ning sing nanggap sapa rong karuan nganti seprene. Iya. Pripun Bapak? Kale bapak lah. Ora apa-apa lah, ora kan dijak wayangan gur nang Jakarta wae 5 November. Iya. Dolan nah, nggih. Oh, ini Terima ada kasih. lagi, Ya, ada lagi ya. Monggo Amin. masih dibuka. Nggih, nggih. Siapa lagi? Monggo mumpung masih di sini. Monggo ya, ya sewu ya. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, ya. Terima kasih. Yes. Saged Pak, monggo. Monggo. Genduk dipun Monggo, boyong Pak, malih. Dipun boyong, Pak. Monggo. Mugi-mugi mangke Semangat, enggal pinanggih. Semangat, semangat. Nggih, matur nuwun. Matur sembah nuwun nggih Pak Dalang, Sakniki. dan Nggih. bapak-bapak pengrawit. Ya, semangat belajarnya, nambah lagi lagunya, perbendaharaan gending-gendingnya. Nggih, matur